Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lanandiko waqala Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailan ngandiko sinten Syekh Abdul Qadir Al-Jailan quddisa sirru la budda ora kena ora wajib maknane wajib ikulli mukminin kedue saben-saben wong mukmin fi sairi ahwalihi ing dalem tiap-tiap tingkai sekabiane tingkai mukmin ora wajib min salah sadiasa saking telu boro-boro suci-suci. Jadi ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wong mukmin iku kudu nglakoni telu perkara. Nggih, wong mukmin kudu nglakoni telu perkara. Siji apa rupane amrun perintah yang tasluhu kang nuruti sapa mukmin ing perintah. Jadi titenane wong mukmin iku nglakoni perintah. Perintah sing sinten saking Allah Subhanahu wa taala. Iku siji. Senajan awak dhewe oleh nglakoni perintah boten roh maksude. Nggih. Sing dipentingno iku nglakoni perintah dhisik urung roh manfaate ora apa ora apa. Saiki kaya wong ibadah tenggene Mekah. Contohnya kaya mbalang jumroh. Mbalang apa? Jumroh. Mbalang jumroh iku ana Aqabah, ana Ula Wusta, nggih. Wong jumroh Aqabah lha iya wong kok nglakoni trimo ngantemi apa jenenge cagak nganggo watu. Apa manfaate? Rasane ben garah. Mubengi Ka'bah tiwas kesel. Mubeng-beng Ka'bah, manfaate apa? Oh gak roh manfaate. Sa'i ngalor ngidul. Nek mung trimo mlaku 5 kilo, 10 kilo, nang Jawa lah ya iso nglakoni. Nek trimo mbalang watu nang gone tugu nang Jawa ya iso. Tapi iki bedane agama. Agama iku wong mukmin, wong nglakoni agama iku disebut mukmin. Lah wong mukmin iku kudu nglakoni siji, amrun yamtasil. Jadi perintah sing dekne kudu nglakoni. Yus mbok sampean gak paham yo gak roh. Yus koyo contone Islam. Allah ngendika ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kue iku lho kudu ngaji sik kiai dek ora dek bodho dek enom mulai songko bandulan sampai kuburan. Iku ngendikane sinten Mbah Sabri. Kaya Sabri wae ngendi wong mau blakae. Jadi ini ngendikane bapak ngono. Songko kubandulan sampai kuburan iku duwe kewajiban ngaji. Senajan sampean ngaji ni yo ora paham. Paham nggih? Senajan ngaji ni gak paham. Wis kudu ngaji. Lah iku agama. Ngendikane sapa kok jalani amrun yamtasilu. Kowe kudu nglakoni perintah senajan awakmu gak paham. Mula kadang santri dikon kiai cung pokoke budal kowe mah kat sinten ora perlu. Saiki kaya contone sapa iku sing duwe kuku Pancanaka sapa? Warkudara. Ya Warkudara. Iku contoh wong nglakoni perintah sadurunge paham. Sing penting mantep. Ana kok santri dikon mlem nyemplung nggone segara. Oh, aneh. Neng Warkudara iki gak pikir ping pitu, gak pikir sementing budal-budal minangka perintah. Wis ngono iki ya. Wae dikon wis budal. Mila apa bu budal. Nek mak logika kadang-kadang malah bertentangan karo atine dhewe. Ya. Saya koyo Mbah Mun
Mbah Mun kadang-kadang nanggone dalem iku ana wong bento iso anggape wong bento lah ya ora serandenah serandenah. Nek mungguhku ana bento diusir ae dibeki wong ae ya. Ora Mbah Mun yo gak cung gaweno mangan sing enak. Ngono ku tak piye jajale sesakmu. Jadi santri nggih ngono ae ora ndek ora. Ya. Mbah Mun niku salah siji kiai sing seneng remen nek santrine iku mantra. Mantra iku penak. Iku Mbah Mun. Nek santrine penak, Mbah Mun seneng. Sering ditakokno. Ya. Lah kula niku tengene Papua, tengene Papua iku ya wis penak, kedep entuk duwe. Ya. Nang Papua iku upamane contoh gampang ini, contoh gampang. Iki sing tak alami nggih. Nang Papua iku umpama apa iki jenenge tahlilan. Tahlilan iku paling ora ya amplope iku ya 500 1 juta. Kadang ya 5 juta. Mantra tak gak mantra, penak tak gak penak, penak. Urung kok nek dikon mergo tenggene kene iku pondok sebelah ini itu pesawat. Di kadang pesawat niku yo apik, apik berangkat pesawat-pesawat Trigana niku pesawat napa nggih? Pesawat pengangkut barang. Niku nek apik budal niku manakipan sik. Lah manakipan niku biasane mbuh manakipan, mbuh slametan, kiai ini diundang. Ya 5 juta. Lha penak tak gawe nggih. Kadang 10 juta. Iku nemene Papua. Asli ini cara dihitung nalar pulau ini aku penak tenggene Pak Papua enak ini pirone tahlilan itu kan cerita orang kembali Nora itu cerita ya sama yang bebas yang pedes orang pake duwe orang mau bayar ya uwe semuanya niatnya gak ngasih. Lah ngono karo Mbah Mun kula diutus mulih kowe mulih cung tani wis cek kok bayar tani kok apa tani ku mesti gatel gatel kabeh tapi wondene sak ngono wong Mbah Mun kuwi ora iso mokilane ambek sak kilane ora iso Mbah Mun wis perintah ya perintah aku ora apa mulih mbuh piye kedadiane sementing aku ngelakoni apa yang diperintah no guru, guru ini beres bono keneng ku aku piye yuran roh yang penting aku ngelakoni perintah perintah mergo sama ngelakoni perintah gurumu wong wedok ngelakoni perintah sing lanang ibu kode karo ngelakoni perintah penge pengiran disembah kuno ae lah kulau nganangan saiki Mbah Mun iku ngakon kula niku tani. Hikmah sing iso tak pahami saiki jenenge petani ku mesti resik-resik lahan. Nggih. Barang lahan iku wis resik tukul woh-wohan macam-macam. Ya ana pari, ana klopo, wis macam-macam tukul. Sing intine kabeh woh-wohan mau manfaat kanggo makhluke Gusti. Gusti Allah. Ya. Jadi saiki jaman biyen kula rotipan kawitan nggone kene, taun 2012 kawitan rotipan. Wis nang kene tok tim. Suwe-suwe saiki nang kono ana neh tukul kiai. Ana neh Kiai Sabri yo ke ketok. Iku mergo lahan diresiki kiai tukul karepe. Iku tani. Jadi kalau ini gue buatin kiai ini ngopo resik-resik lahan ben supaya woh-wohan itu tumbuh sehingga bisa dimanfaat nah kan gue wong li wong liya bisa kepitu ya ada rotip ya dua cakeh ya itu barokah barokah kayak meniku isone muncul naliku awak dia ngelakoni perintah Gusti Allah orang usah mikir. Orang usah mikir. Saiki kok ana wong, ana kiai nanggap wayang, ana kiai nanggap dangdutan ngene khol.
ana kiai nanggep opo manfaate awake gak roh sangriya ngono ae. Akeh wong-wong artis sing ditanggap karo kiai bar ditanggap tobat nggone Gusti Allah gak roh awake. Jadi hakikat awake iki gak roh kabeh. Mula ngendikan ae kok jalane sing penting ke budal jom senajan kowe gak roh opo maksude. Nek terima ngurmati Allah ya cukup, hormati Allah kula hormat jenengan Gusti. Kenapa kok kudu salat ngadeg? Kenapa kok kudu lambean ngene? Kenapa kok kudu ngene? Kenapa kudu sendah? Sendah ke apa maksude? Ora penting. Sing penting awak dhewe nglakoni perintahe Gusti Allah. Engko lak iso ngrasakno hikmahe dhewe. Mesti op nglakoni perintah Allah mesti manfaat kanggo awake dhewe. Nggih, niku pentinge wong nglakoni perintah. Nomor loro wanahyun yastanihu. Sing pertama nglakoni perintahe. Nomor loro nahyun. Apa ninggal larangane. Iki sing angel iki ninggal larangan. Mergo ninggal larangan Allah iku nek wong sing duwe ilmu penak. Nek ilmune sithik ketoke ora penak, tapi ilmune pirang-pirang ninggalno ilmu apa ninggalno haram iku penak. Saiki upamane dalu iki ape ana dangdutan. Ya, awak dhewe ngopi, saiki ngopi nang omah, ngopi nang omah rokokan meneng-meneng tok ndelok TV. Iku nek mok niati ninggal maksiat ogak delok dangdutan, ngopimu, ngrokokmu, nonton TV-mu iku diitung ninggal larangane Gusti Allah. Jadi ogak sadar sampean, gak sadar aku tengok-tengok nang omah, ngitung tikus lewat, ngitung usuk, ngitung gendeng, jebule awak dhewe wis ninggal larangane Gusti Allah. Enteng tak enteng-enting. Timbang sampean saiki upamane nunggu omah, aku nang omah malah bantah karo bojoku upamane. Tinggal nang warung karo HP nang mbopo terus bebas ketoke kesane elek. Tapi awakmu ninggal apa moro nang ngene warung iku niminaka apa ninggal perkara sing haram. Ke sing nang omah malah nglakoni dosa ke tukang karo bojo malah maju atus dhasar malah dosa gedhe. Alam tinggal nang warung. Makane wong iku mripate ku blawur kabeh saiki. Rata-rata blawur mergo ora duwe ngil. Al-ilmu nurun, ilmu adalah cahaya. Kalau cahaya pasti bisa menerangkan. Cetok. Ana wong kok mendina nang warung, ana wong kok mendina kok tengok-tengok, ana kok mendina kok angger la opo, ke gak roh niate. Iso uga nekne lagi nglakoni ninggal apa perkara sing diharam nang karo Gusti Allah. Nggih. Mula nyawang wong wis ora usah kemin, ora usah kedawan. Wonge ngopi wis apik, wonge macul apik wis ya. Saya gini, kelompok-kelompok sembuh paham ora ngantuk sene saite ya apik ora sama maknani. Tiwas budal ngene gadung ngantuk slenden wis ora penting ya. Kenal wis. Jadi iku nek ndeng ilmu. Dadi asline wong nek ndeng ilmu niku napa? Luweh gampang nampa perintahe pangeran. Wa qadarun yardha, lan takdire Allah. Nah, pertama perintah sing kudu dilakoni. Nomor telu, nomor loro haram sing kudu ditinggal. Nomor telu qada qadare Gusti Allah, awak dhewe kudu nampa. Awak dhewe oleh dia angen-angen, tapi ketetepan tetep tengene Gusti Allah. Ora ana wong kepengin ora duwe iku yo gak ora ana.
Ora ana wong sing tembengen rekoso, bendina ngincang-nginceng sampai pegel gulune ngincang-nginceng apa iku klanding. Mergo lagek dewet, dus ora kepengin janjane. Neng krana takdire Gusti Allah ya wis raditu billahi robba wa bil islami di. Dene nak ngono lho ya. Wong nduwe wedhus iku biasane sering pegel, apa iku gulu. Nah, no. Wong nduwe wedhus iku roh ijo nang dhuwur iku senenge padha karo wedhus ya roh ijo iki. Ya. Ya ora ana sing kepengin gak ana. Wong kepengin pegel gulune ya gak ana. Ora ana. Aku zaman sholat itu mesti Rabbi fili warhamni waj warzukni. Aku ya, warzukni ku nek sampean ngendikane Mbah Maimun iki rahasia jane ora tak dono nek sampean yo. Jadi ngendikane Mbah Mun saking Mbah Man, Mbah Man iku ten pondok Mus. Mbah Mun. Wong nek kepengin urip iku gampang, penak ditata karo Gusti Allah. Rizkine yo gampang. Yo sehat, sehat itu mana nih umpama loro yo ono tam, bani. Penak itu piye nek utang yo iso nyaru tang mergawe entuk duwe itu penak. Eh, niku ngendikane Mbah Mun kowe nek sholat tok Rabbi fili warhamni waj arfa warzukni. Iku sampean ora tenanan, warzuk lan sedalem yo. Ya sama berarti no, Mbah Mun nek tahiyat nek duduk antara dua ini, duduk antara dua napa? Sujud. Iku Mbah Mun mesti dangu. Tak berarti no, Rabbi fili warhamni wajburi rfa'ni warzuq. Nih, warzuq niku sampean tenanan, hadir kepada Gusti Allah, oga ana sing iso gawe kepenak kejaba Allah Subhanahu wa taala. Jadi ku rayar lo wong kudu ridho karo ketetepane Gusti Allah. Itu termasuk kelebu iman, nggih. Fa aqallu halatil mukmin. Mongko utawi minimal-minimale sing dilakoni wong mukmin. Iku layah lura sepi fiha ing dalem salasah. Fiha ing dalem halan. Min ahadi hadil asalasah saking salah siji ikilah telu. Ya, fayam bagilahu ayul zima hammaha kolbuhu wa yuhadisa biha nafsuhu wa yakhudal jawareh biha fi sahiri ahwali. Lah saiki umpama lamun ora iso mbah, ora iso nglakoni telu-telune perintah, yo ora iso nglakoni larangan, ora iso ninggal qada qadar, ora iso nampa. Ngendikane Syekh Qadil Jilani, kok lamun ke ora iso nglakoni kabeh, minimal kowe salah siji nglakoni. Minimal salah siji mok lakoni, terus duwe azem, duwe keyakinan aku sok bakal muga-muga diwae Gusti Allah iso nglakoni. Lamun diparil awakmu saiki uga iso ora tipan, ora iso ngaji, aja dadi provokator wong aja apa jenenge ninggal roti roti. Senajan awakmu dina iki ora iso ngaji, ora iso wiridan, ora iso ratipan, neng aja ganggu wong sing meh ngaji utawa berangkat roti. Atine krentek. Monggo sampean berangkat, aku urung iso. Aja malah mau kendon-kendoni, lah opo ki ratipan, ngono paling tuwe roh saka tok. Ngono paling tuwe gadokan. Tak aja ngono. Ya. Sapa nangen-nangen saiki on nabi, nabi ku maksum. Maksum manane orang lakoni dosa. Wis nggih. Dadi sak liyane nabi, dek iku kiai, dek iku guru, dek iku wali, dek iku sapa ya meneh sampean kabeh iki ya, mesti nglakoni dosa.
dosa. Kok lamun sampean gak ngelakoni dosa, justru kok malah ngaku dadi nabi. Mergo Nabi Muhammad itu nabi terakhir. Mula sampean aja mbok kendon-kendoni wong ngaji nang ngene siji kiai, sing kiai mau nglakoni dosa mergo dudu nabi. Pantes kiai dosa ya pantes, wali dosa ya kan kena. Aja mok dadekno alasan sampean ngendoni ngajine wong mukmin. Ki ora usah nglakoni, monggo urung iso ya wis, tapi aja ngendon-ngendon ni minimal sampean krencek aku urung iso. Ya, kene ora iso nglakoni minimal aja ngendon-ngendoni, ya. Lah wong mukmin sing apik lamun ora iso nglakoni telung perkara iki mau, gak iso nglakoni telung perkara. Paling ora salah sijine, urung iso ngaji, urung iso ninggal haram. Paling orang ridho sangka kodok kodare Gusti Allah. Mergo apa dosa? Sebab nafsu iku gampang disebut sepuro. Kecuali dosa sebab sombong, nek angel. Sampeyan nunggune urip, nunggune daerah sing ora iso mungkin gak nglakoni maksiat. Ya saiki lho sampeyan apa gak nglakoni maksiat iso tak gak iso. Ora iso. Saiki ono wedok ketemu nang dalan nang ndi, dosa tak gak dosa? Dosa tak gak dosa? Iso kowe ninggalno. Oke iso. Ya. Mboten saged. Lah nek mboten saged minimal sampean krentek. Gusti kula ingkar nek ngeten iki dosa, ning kula dereng saged ninggal. Paham nggih? Aja malah diluntro. Cara nunggone sampean niku ana panggonan sampean manggon nunggone ngarepe panggung gede, panggung undang-undang, penyanyine udo-udo nang ngarep omahmu. Kowe gak delok ya ora pantes, delok ya dosa. Ora iso kowe. Tapi awak dhewe iku kudu ora iso nglakoni perintahe, gak iso ninggal perkara sing haram. Ke minimal batine dhewe iku krentek bahwa sing sampean lakoni iku apa jenenge nglanggar perintahe Gusti Allah. Kowe nek gak iso ngaji, nek ora iso ngaji aja ngalang-alangi. Ora iso kabeh lorone paling ora atimu ku nduwe krentek bahwa sing mok lakoni iku bantah perintahe Gusti Allah. Aja ndelurung. Merga dosa sing model ngene iki, dosa sing gampang disepuro karo Gusti Allah. Lah saiki ana dosa sing angel disepuro. Nek ketemu kiai ya koyok tawaduke ra karo-karuan. Koyok-koyok tawadhu, omongane ditata koyok kethok pra. Ana tak gak ana. Ora tak tersinggung kowe. Namoro ngene kiai ngaku ne mbah kon iki tiyang bodho. Iya kowe bodho to, iya kowe bodho. Ngaku nang ngarepe kiai bodho, tapi nek ana pengajian ora gelem tak. Lha iku ngakune apa ngono, ngaku apa jek. Lah ngene iki lho. Ketika seseorang wis ngaku bodho ana pengajian nang dosane dhewe kok ora teko. Ini namanya kesombongan. Siji kowe mbantah perintah Allah. Iku wis cetok Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra iku makne wajib kowe ngaji, Cung. Kowe wis ngaku bodho kok mau ngaji, berarti kowe dhuwur. Adigang, adigong, adigunung. Kene orang ngaji krono kesel. Wah, apa-apa? Aku gak iso ngaji cah mangkalem Selasa. Turu mergo kesel utawa wegah gak apa. Dosa koyo ngene gampang disepuro. Tapi nek awakmu wis ora gelem ngaji krono sombong. Lah apa ngaji karo mbah iku nggo apa? Iki sombong namanya.
Nah ini dosa sing angel disepuro karo Gusti, Gusti Allah. Eh, pokoke niki sapa kok dhewe ngendika kowe nek ora iso nglakoni perintahe, ora iso ninggal keharamane, minimal ridho karo kodok kodare Gusti Allah. Lamun awak dhewe iso nglakoni, pas nglakoni dosa, minimal awak dhewe krencek bahwa sing mok lakoni iku saman kudu ingkar nek iki bantah karo Gusti Allah. Al-Fatihah.